Hermanto ya? Kiri apa lurusan? Pada api kan? Iya soto, iya soto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari Waduk Siman, Kecamatan Kepung, Kabupaten Kediri, menuju Dusun Besuk, Desa Sukosari, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Gimana keseruannya? Baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya. Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng Waduk Siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu mudha tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo
kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadya siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajal misahno watu kali kunta uga melu nyeksekno nanging Enak ngene, boleh sliramu medhot tresno Oke ya penuh ya. Pokoknya boyang yang Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu juga gini ya. nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih Separuh muncul. Separuh ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate
prasetya urip bebrayan nganti aja misahno watu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule Mampu. Mudo tresno Kasih berembang dibakar enak ya, sedep ya. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadon siman sliramu nate prasetya Mangkalan ini kan niku gitu ya. bebrayan nganti aja misahno watu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora Konto melarat yang menghubungkan Desa Siman, Kabupaten Kediri dengan Desa Pondok Agung, Jembatan Kali Konto. Muga sliramu bahagia. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe,
Saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu Dhuwur udan berarti yang ya. saiki embuh ana ngendi, neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Dohong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Apa ya? Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna, melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali Isun deruju. uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa.
topo mung Peteng. welingku marang sliramu wong ayu. Mau iki ya coba. Nganti lali karo putra putrimu. Oke, ndek ono ya. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo muga sliramu bahagia. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Dalan iki biyen asring tak lewati, Hermanto. nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates Bayem. Lho apa iki? Oh ya. eling sliramu saiki embung Dusun Bulung, ana ngendi. Desa Bayem. Waduh siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Waktu kali konto View-nya terlalu indah untuk dilewatkan kawan. nanging jebule sliramu modho tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Jadi Semiati ndi yang Nang waduh siman
sliramu nate Mbak sapa? Dhek kenal jenenge. prasetya urip bebrayan nganti aja Apa ya omah apa gedung? Hah? Kok gede men? waktu kali kunta Kok uga melu nyeksekno astaga. nanging jebule sliramu medhot tresno. Oh ya. Mbak sapa ana jenenge Mbak Ayu. Oh iya. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali Ya ambil ya ambil ya. putrimu aku wong ora kuna larat lan hina Tapi ngono iki jek selamat ya. Jek wis ra duwe kan wis isi ya. marang sliramu Lah jek ijo ngono kok pambuk ya sampe. wis tak trimo Muka ya. muga sliramu Baik. bahagia Malah nemen. Kiri apa lurusan? Pada api lucu gue. Tapi puyan ya. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi nang wadon siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konta uga melu nyeksekno nanging jebule Anak iki jak mancing. modho tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu Apa yo? dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu
Ojo nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora Aspalannya rem ya. Ya. melarat lan hina. Hah? Wes ra duwe Mana ya? pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadah siman sliramu nate prasetya. Dusun Ajang ya. Nganti ajal misahno. Waktu kali kunto Oh iya, aspalnya anyar gitu. nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina. Wes ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wes tak trimo muga sliramu. Oh iya, apik kan review. Review terbaik untuk ini yang ini guys. Biasanya ini ruame loh biasanya, ada layangan nih kan. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana di sepanjang biang neng wadah siman sliramu nate prasetya. Urip bebrayan nganti aja misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Oke kawan, kita sudah sampai di Dusun Besuk,
Desa Sukosari, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, soto, ya, soto.